Menika acara grojolan. Menika ibu badhe nampi wayahipun nyuwun donga pangestunipun sedaya diparingi slamet lancar kalis mirsani kala boten enten alangan setunggal punapa-punapa. Kaskuan itu Julius. Dipun pami nggih wayahipun nyuwun donga pangestunipun paringi lancar slamet kakung setri ditampi enam bagong sehat slamet nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lanang wedok-wedok, nek lanang kok jane apa wedok kaya sebodro. Lanang apa wedok Bu? Payahipun. Oh, jane. Lanang. Mas, jual niki kados jenengan niki bagus e. Alhamdulillah. Kok biasa debet kados kakunge Pak Heri. Alhamdulillah. Kados dokter. Amin, amin. Dados putra ingkang putra putri ingkang soleh-solehah. Amin. Dipun rapi nggih, dipun nggih nggih. Dipun undang nggih. Eh, Nggih. ngomong wayah. Ngomong putu nika. Cerita ibu. Nggih.